Bapak Camat, Kepala Wilayah Kecamatan Kayen yang sangat kami hormati, Komandan saya Kasubden 4 Detasmen Pelopor A Satbrimob Polda Jawa Tengah yang pada malam hari ini berkenan hadir bersama Ibu dan rombongan rebana. Sekarang saya bertindak atas nama pembaca sejarah singkat Syekh Jangkung. Hadirin sekalian, para rawuh ingkang minulya, saderengipun melangkah menapa ingkang badhe kula aturaken, kula pikantuk titipan pesen saking Simbah Kiai Haji Mastur. Bilih dengan penggalih panjenengan enteng lampah benjang dinten Ahad Pahing malam Senin Pon kaleres tanggal 17 malam 18 Juni tahun 2012 katuran rawuh wonten Ndermayu. Ndermayu Kecamatan Kembang Kabupaten Jepara saperlu ndugeni khaulipun Syekh Raden Syahid Sunan Kali. Kok teng Ndermayu Pak Nur Rahmat mboten teng Kadilangu teng Ampel Surabaya wonten makbaroh dipatoki makome Sunan Kalijogo. Teng Bojonegoro wonten makome Sunan Kali teng Kadilangu wonten. Kula bingung penasaran tanglet kalih sing ahli. Tingkatan kiai sing kiai tenan sing khalian anir radail halian bil fadail wa tabarri amma siwallah entek penyakite Allah manjing sing utama ora ana nyawang ati liya-liya kejaba nang Allah subhanahu wa taala. Pun jawab singkat Nur Rahmat nang Bojonegoro nang Ampel nang Ndermayu nang Kadilangu angger di hadrai Fatihah nang kono iku gedhong gedhe magrong-magrong pancen daleme Sunan Kalijogo. Kok teng pundi-pundi panggenan kiai jawabe singkat wong sugih Nur. Wong sugih ku nang Jakarta di omah, nang Semarang di omah. Ning nek teke korupsi matine dipisoi wong. Iki ora wong korupsi, akeh ngamale sujud tunduke nang Gusti Allah Taala wis tanpa cadangan. Malah-malah Nabi Idris niku makom panggenane ora nang bumi. Wadzkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Nabi Isa nggih mboten teng bumi. Malah panjenenganipun Syekh Jumadil Kubra niku kula ditangleti kali setunggaling kiai sing tingkatan inkisyaf. Nur kowe ngerti makome Maulana Jumadil Kubra iku pira? Sekawan yai ora papat 36. Kabeh wis tak ziarahi mulai saka Aceh, Medan, Padang, Jambi ngantek tekan Palembang, Banten 36. Kulawane setengah ora patek ngandel, kula diundang ngaji teng Jambi, kepanggih teng pinggir Sungai Indragiri Hilir, onten jenenge Pulau Temiang, betul-betul ada makomnya Maulana Jumadil Kubra. Kiai kok sarkop sarjana kuburan. Kuburan ngaleh-ngaleh kok apal. Pramila menawi Mbah Kiai Mastur dawuh dinten tanggal 17 Juni Ahad Pahing malam Senin Pon 2012 kedap malih ngawontenaken khol bilih panjenengan ludang manah enteng sikil katuran rawuh wonten Jeporo. Para rawuh ingkang minulya sekedhik sejarah singkatipun Syekh Jangkung tahlil pancen kula pecah mulai wawe enjing pun etet-etetan kalih dulur lanang adik kula Ahmad Sohiban. Niki adik soalnya aku nek ngundang mboke ku mbok lek alih mboke nek ngundang pak aku kang aku nek ngundang mboke lek aku nek ngundang dekne adik dekne nek ngundang aku genten kang. Oh enjing tangklet la piye mas engko bengi nek tahlilan wong loro neh suara pinuk ketok nek santri Jember kok eh ketok santri Jember engko bengi nek aku sing maca sejarah sampean sing mimpin tahlili alhamdulillah keleksanan para rawuh
Mangke badhe katugekaken kalih paman kawula Mbah Dalang Suri. Dalang Suri niku paman. Nek ngundang Pak aku Kang. Aku nek ngundang panjenengane Lek paman. Kula mboboti paman benjang pengawasan sak badane Mbah Kiai Mastur medar sabdo sing modele nggih biasane ngangge wayang karuan-karuan tek nyewa gong kon jetak. Ben ora nganggur sewengi mupet dipendamel namung nyuwun pangapunten tek wonten bobotan lampah Brontoyudo seri akhir ambruke ratu ireng pari Duryu Dono ngadeke ratu putih pari pun galih ngoten saantawis sesuk bengi aku tak sowaneng makam. Suwaneng makam, kranten nanggir wonten tiang keruat-keruat bayi Cek Purwokala, Cek Bocah napa namine julung pun bubuhaken kalian Bapa Paman Dalang Suri. Kula pratadosaken lakon iki senajan diitung lakon sepuh, muga-muga ana hikmah manfaate. Amin Allahumma amin. Awet kahanan pancen ora karu-karuan kabeh. Kita serahkan kembali kepada Tuhan untuk mengadakan penataan ulang kembali. Penataan ulang kembali ngalam donya, ngalam Gusti Allah nek menata ulang ngalam donya ku modele ngirisi. Banjir Nabi Nuh bandang tek. Sing elek disaponi karek sing apik. Senajan akhire yo bali ngene iki ne. Niku pendak-pendak penataan ulang kembali, penataan ulang kembali. Tahun swidak papat iku tawono ketoprak, lakon ketoprak patine Gusti Allah. Ketoprak genjer-genjer dilakokno PKI. Laradan gede dadi ra karuan kabeh banjir geteh. Kula mboten ngertos sedaya rahasiane Allah Taala. Mbok bilih dinten menika awak dhewek melangkah nenggone jaman sing diwestani jaman edan. Bu, jaman Pak Camat dawuh jaman edan budine menusa kaya gabah. Lanang macak wedok, wedok macak lanang. Leres? Aman delok putu sampeyan iku kudungan rapet nganggo celana metetet. Angger jengking ngono silite ketok. Aku mbake are diundang kiai ku roh ya nyer-nyer ngono aku. Alah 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 alah. Ya ora ditulungi Gusti Allah bar aku iki engko. Hah masyaallah. Ulangan agama ora payu niku dinten iki. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil amin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bobor ora payu. Sing laris wa mahyaya wa mamati lil mega pro wal Yamaha Mio. Wah, lawarise iki walah-walah ngadek kemriyek ndodok kemroyok. Sing laris wa mahyaya wa mamati lil Innova wal Avanza. Wong gelem ngregani wong dina iki ora krana kelakohane apik tah ala, tumindake bener tah salah. Cek tetanggan, cek besanan padha sing disawang tumpakane apa duwite. Bener? Jaman edan. Niki kitab jenenge kitab Dalailul Asrar. Asline kitab iku bahasa Arab Dalailul Asrar. Limpate kiai-kiai ndek mono moh kondang, moh disobyo-sobyo. Idfin wujudaka fi ardil khumul, fama lam yudfan la yatimu nitajuh. Blesna awam aja mbok tongol-tongolno. Jenenge wae trimo sederhana moh dirubah sing atik-atik Saridin. Kene tak nggo ngandani dulurku. Ora usah ngaku aku turunan Saridin. Ora usah. Saridin iku wong gandrung Gusti Allah entek penyakit ala tukul utamane. Nek kowe ora iso apik dadi bocah terunyang, lho bocah kok gregetno. Kupinge dicandali anting-anting separo. Awake kebak tato ula karo naga. Walah-walah ombenane congyang campur kate jadi udek karo autan. Iki rak dulure nyamuk Aedes.
ngongkok kowe muni turunan Saridin nek tumindak Allah mbok lakoni ora sida Saridin kowe Saridon. Bener omongan iki? Ketoke cengkling nang kuping loruning nang ati dirasakno bener, muga-muga manfaat. Amin. Mulih ngaji robah. Amin. Jaman edan Syekh Subakir dawuh, iki kitab jenenge Dalailul Asrar. Ora diakoni kitab Syekh Subakir, diakokno Sri Aji Joyo. Sebab Joyoboyo iku murite Syekh Subakir. Kurun Islam pertama kali iku ruboe Prabu Ratu Dewata. Dewata cengkar rubah dibrukno Aji. Aji saka iku utusan ke Madinah. Renteng-renteng tekan Sri Aji Joyoboyo wis Islam. Mulane angkling darmo nek demek banyu. Cara sampean saiki gandeng musola akeh, masjid akeh, wis diwarai ngaji syariat. Allahumma ja'alni minat tawabina, wa ja'alni minal mutatahhirin, wa ja'alni min ibadika sholihin. Amin, amin, amin. Iku dongane wong sing kenal syariat. Kiai-kiai wis do nyekel kitab. Angkling darmo, nek batik madrim aku ra melu-melu. Musae Durgandini. Durgandini ku balane sengkang baplang. Demenane Ratu Gendra Wani. Saiki tukulane putune anyar jenenge Jamblang. Nggih. Bajang kok Jamblang. Anake buta. Ijo alah-alah kok setan bergenerasi masyaallah. Mulane angkling darmo iku nek demek banyu sing diwatek ngilmu hakikat syariat thariqah hakikat. Mulane Mbah Jangkung nek dibedheki Sunan Kudus Den, kowe iso ngiseni kolah nganggo saged. Ditakoki santri Kudus Den, kowe ngerti syahadat? Ngertos. Syahadat iku piye? Ngangsu nganggo keranjang, menek klopo nganggo gamparan. Celingkrik-celingkrik nganggo gamparan. Santri Kudus teke bengok, ngono dapure kok syahadat? Syahadat iku iki lho Den, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, iku syahadat Den. Jawabe saya Jangkung cekak. Nek syahadat ngono dapure aku ndek cilik mula rak wis apalah. Iku rak sinaonane bocah TPK-TPK ku ya. Syahadat hakikat iku ati bersinergi nang Allah Ta'ala. Entek penyakit Allah, manjing sing utama. Ora ana rasa kejaba nang Allah Kang Maha Kuwasa. Ulangane Sunan Kali ngangsu karo keranjang dikersakno idza arada syai'an ayyakula lahu kun. Paham? Al-Fatihah. Mulane Prabu Angkling Darmo iku nek demek banyu. Kula nate disengeni tiyang, Pak Rahmat. Ora. Mun nek salah rak deling nah kok. Prabu Angkling Darmo iku nek demek banyu nek jenengan Allahumma ja'alni minat tawabina. Angkling Darmo iku nek demek banyu, zat salam salam Allah. Salam lahu salam. Niat ingsun mundhut banyu Qudratullah. Angetusi sedulurku papat, 5 badan 6 nyawa. Pitusuk mosah badan kari sempurna. Ya pangeran siji kang agawe aku, ya pangeran wujud. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kumuka ora apal, nek apal edian. Mbah nek pesen aja mbok wacana cah cilik-cilik. Mun nek diapalno edan bocah. Hakikat. Mulane merambat mengisor tekan Wali Songo zaman Demak Bintoro. Ngantek tekan Wali Songo zaman Kerajaan Mataram dipimpin Sultan Agung. Kula badhe nyuplek sithik sil sejarah singkatipun Syekh Jangkung. Rikala Mataram dipun damel ribut perkara pemberontakan gedhe nang Tuban. Niki keraman pemberontak nang Tuban tinatah menjak dina romenter ora tedhas tapak paluning pandhe sisaning Kurindo. Jaduk Sekti Mandraguna dibacok ora tedhas.
Bu, ojo katut ngelmu dibacok ora terdas. Kulo kabari, Raja Fir'aun niku lair pecetet, udele disiset, ditugel ora terdas. Raja Fir'aun, udele diiris niku gak terdas, nganggo model khusus istimewa. Selawase urip ora tahu loro, Raja Fir'aun pilek watuk ora tahu. Mulane nek ana wong pamer aku dibacok ora mempan, dulure Fir'aun. Dulure raja. Ulangane Kanjeng Sunan Kalijaga dudu keramat dibacok ora mempan sing edap-edapi. Ning sing diburu wong agama kuwi tunduk taat ngibadah nang Gusti. Ndodok eling Gusti Allah, ngadek eling Gusti Allah, mlaku eling Gusti Allah. Cara kula tetep kudu genep. Wayah subuh ngadek salat subuh, wayah zuhur ngadek salat syariat ngantek tekan hakikate genep. Ana sing mboten ngangge niki, mboten masalah niku urusanipun piyambak, sebab kados mekaten dietong sah, sebab awak dhewek ora duwe wewenang menghakimi beliau-beliau. Kula ditakoki tiyang, "Syekh Jangkung teng segara 8 taun ngoten niku salate pripun?" Bocah mlete, nggih. Bocah mlete, bocah ape ngilani wong tuwa, heh. Tingkatan-tingkatan ngeten iki teng segara kampul-kampul teng dhuwur klapa sekanten niku roh niku lepas. Tingkatan kiai sing ngeten iki kula nate kepanggih niku ndredeg. Tsunami Aceh kurang 4 sasi kula kepanggih niku dingetenaken Nur. Dawuh kiai. Donga ya Nur, muga-muga ora nang Jawa. Napa, Yai? Ora kena kondo-kondo, nek kondo-kondo mudak disembelih kiai liyane kaya Syekh Siti Jenner nggo. Siti Jenner iku cerewet kakean cangkem. Wali Siti Jenner iku nang kakean cangkem. Oh, ketemu Joko Tingkir dingenekno kok Nur. Bet krebet, kowe sesuk iku ratu bet. Lah sing ngendikan Siti Jenner ya pas raja. Ratu tenan ra. Bocorno rahasia ketuhanan ngene iki haram. Wong ape dadi ratu mbok kabari sesuk dadi ratu bungae ra karuan lah cah. Lah nek kabar-kabar ape mati? Kowe ku sesuk jam 5 mati to. Mulak ndredeg gemeter, mulane haram. Sing biasa mbongkar rahasia ketuhanan iki agene setan, anteke setan, para dukun. Dukun iku kebangetan. Nek bengok sak penake dhewe. Kemis paing tanggal songo, sasi songo, tahun songo-songo, jam songo tet, mak lampir, apa ngompol, peng songo. Mireng nama ini? Tiwas do gedandapan ramani nang pasar. Ya. Ini cocok dukun nih. Membahayakan keselamatan umat. Ini dibalik ini. Ingin aneh bujuk kula maca surat kabar, tak suek-suek surat kabar. Kula maca ngantin ku, ini apa mas berita dek ini? Kula cekel, kula suek reketek. Mbak suek-suek ku piye. Kula maca niki iki lha apa nulis dek ngene dapure bingungno wong. Tulisan iku ngregetno. Hari ini srengenge dalam keadaan sentet. Lah ora mbedhedhek sapa he? Lah ki nek bakal lombok bakal dawet melu maca dak ndredeg kabeh wong he. Apa sentet apa pecah urusane sing duwe srengenge pasrahno borong nang Allah Subhanahu. Jangan membikin gentar umat. Adem-ademi atine umat. Kabeh pasrah nang Gusti Allah Ta'ala. Ora kula ora jenengan nek titi mangsane mati gak wong iso ngedang-dangi. Leres? Wangsul malih ngajeng. Kula kepanggih kiai model niki wau. Tsunami kurang 4 sasi dawuh. Muga-muga ora nang Jawa ya Nur. Wonten apa, Yai? Ora kena kondo, amini wae muga-muga ora nang Jawa. Kirang 2 minggu kula disanjangi malih. Muga-muga ora nang Jawa ya Nur. Pecah tsunami Aceh. Gang kalih dinten kula sowan. Nur, ora nang Jawa tenan aja mbok syukurna ya Nur. Ya Allah Gusti. Muga-muga ora nang Jawa iki tsunami dadine. Kula niku bingung. Iso ngerti kok ndi ngono lho. Edek-edekan karo malaikat kok Nur. Malaikate karepe ape dudu kok nang Jawa kok Nur. Nang Jawa iku tah entah ayu tekan kayen niku ciduk. Banyune munggah dak entek wong. Sampai ditokok nang Jawa, kula niku bingung. Entuk eroh tsunami kurang 4 sasi kondi carane. Tangklet mboten diduduhno. Konangan-konangan kula sowan dalu jam kalih bakdo ngaji.
Ajeng nyuwun donga, biasane ora tau sare. Wong esuk-esuk kula sowan niku drodos-drodos nangis kula tanglet. Yai, jenengan nangis kenging ngenapa, Yai? Aku ndek bengi pedhot ora tahajud. Ya Allah Gusti. Ora tahajud pisan kok nangis. Tetanggaku ora subuh tangi turu guyu ngakak. Allah. Lha iki delalah kok aku sowan. Putrane kepanggih. Abah pundi, Gus? Lebet kamar Pak Nur Rahmat. Tulung Gus sampean aturke sekedap kula badhe sowan. Wah, Bapak nek pun lebu kamar. Nek teng Jawi kados biasane gampil dipanggi sampean jak jagongan kalih nang-nang-nang-nang sekecong itu teng kamar. Mboten saged digerokak. Mboten saged digerokak pripun, Gus? Kula dijak sowan. Wah, modele niku griya nggih sederhana elek. Wonten jenderal keng Jakarta jeng nyalon presiden niku rawuh. Nek ngendikan cekak. Wah, jenderal nyalon presiden bareng sampean. Dadi ni mawon rekoso niku mengke. Walah nggih muga-muga mawon duka sedaya Gusti Allah. Lah wong mriki kok jam kalih dalu eh. Mboten duwe wedang kula. Gadahe kendi. Cerdas jenderal keng Jakarta kendine terus diombe blok-blok-blok berkah aku. Dadi aku murid Kiai Musyafak. Niki murid Kiai Musyafak, kiai sing kula critakno. Mbah Musyafak Kaliwungu jadabe modele ora ontro. Kanca kula niku pakaian dinas, gawa pistol petintingan kaya Setiaki. Mlebet daleme Mbah Kiai Musyafak. Assalamualaikum. Buka nalawang ora dimanggakno gebyur banyu kocan. Piyok. Raine kebekupo. Raine iki kebekupo. Balik gelendang, kula takoki, kowe iku kena ngapa digebyur banyu Mbah Kiai Musyafak? Salahku dhewe kok Pak Nur Rahmat. Ana apa? Aku sowan kape takok nomor buntutan metune pira. Konangan. Dasar wong edan digebyur banyu kocan kena upo, diramal upo. Wong ngono ku diramal. Wong edan masyaallah. Member-member nek yaine Kiai Musyafak anak turune Mbah As'ari Mbah Guru. Duriah Sunan Katong Kaliwungu metu kiai panjenengane kula mboten perlu matur wong tiyang nggih men sedo nek kula mandhap sampean takoki kula didohno wonten tiyang niku sowan mriku kaji sak bojone pamer mbah kula niki kaji pun ping gangsal mbah bondo kula nggih sedekah mlete ngoten lho wong anggere wonten bangunan masjid kula sumbang semen sak butuhe pira tekel sak butuhe pira kenteng sak butuhe pira pelepok wonten lho wong. Mbah Yai tek semar ngeten. Kowe aja meneh mek kaji ping 5. Angger taun mangkat kaji tah turu nang Mekah nisan ngono tengok-tengok aja muleh. Kowe karo bojom tetep intipin neraka. Kowe ku mek pesugihan nang Srandil. Wonge terus kelicut-kelicut wangsul niku. Kula semerut masyaallah. Yai, di ngoten akan Yai ben bongko rasakno Nur tumen. Karena nek melarat kere omah gedek pring di pameri kaji ping 5 bareng enggak di mlepuk duka. Lah teng jero kamar. Teng jero kamar kula didudahno putrane pundi Abah Gus kula didongakno. Mriki lho Pak Nur Rahmat. Kula didudahno Bapak. Niki lho Bapak teng mriki niki lho. Lawange kepang geretan. Ngerti? Zaman gegere ngene wong ribet perkara Innova Avanza kok jono lawang geretan. Lawange geretan seret niku Bapak. Gombal putih sing dikis sujud niku Bapak teng dhuwur niku sampean jorok nambruk kaya tunggak Pak Nur Rahmat. Iki apa rapat karo malaikat nang kene iki apa? Ruhe ucul. Iki ra kaya Mbah Jangkung nang dhuwur segara 8 taun iki, heh. Dimong Nabi Khidir diwulang karo malaikat Jibril, mulane betah 8 taun. Lah nek lawaran ambekan ya kleban banyu bongkor aja. Oh ngene dadine Allahu Akbar masyaallah kula semer panjenenganipun ngletak sujud nang dhuwur mori kula mundur iki apa rapat karo wali songo rapat karo Kanjeng Nabi rapat karo malaikat ngganduli tsunami aja nang Jawa kula minggir ngalek aku gak wani nglakoni ilmu kuwi aku nek duwe ilmu kaya ngono ku saiki kilek terus ucul nyawaku lek rasa bali dak karek nglurukno patok aku he karek nglorokno mori aku Allahu Akbar masyaallah rikala Sultan Agung rawuh sampun pinarak wonten Klandoh Mbah Jangkung Bendoro Raden Ayu Retno
jinoli sampun kaboyong. Titah dawuhipun Sultan Agung kados ngaten. Kakang, anak wedok kula dicolong Ratu Ngerum saged wangsul. Perang musuh Walandi wonten Betawi tatas senajan Walandi dereng jengkang saking tanah Jawa panjenengan derek. Samangke Mbak Ayu Retno Jinoli kula caosaken panjenengan kromo dados keluarga kerajaan. Labuh labet panjenengan ageng kakang. Kali Lusi kula pecahe. Sing kidul kali kula sing dadi ratu, lor kali jenengan sing dadi ratu. Mbah Jangkung ditawani dadi Raja Mataram yang sebelah utara sungai. Pati Juwono melu lor kali. Sing kidul kali melu Mataram. Jawabe Mbah Jangkung kula waos ngeten. Dimas Sultan urip pisan mawon kok cekakaran dadi ratu. Mung jenengan pun dadi ratu. Niki mengke anak turun lak rebutan bengkok. Boten-boten sampun, boten sisah panjenengan dalem ingkang pinarak kursi gading dampar kencana. Menawi kula dipun parengaken boyong saking Mataram, kula tak jengkang saking Metawis, kula nyuwun selawe desa Jember, Jerambah, Sukolilo, Gelur, Beketel. Dipun suwun dipun parengaken Syekh Jangkung. Kula daftar selawe desa, apal 5 tok sing 20 lali. Kondur wonten ngelandoh damel griya gedhe kepring payone welit resulo nek siram teng jero kali trimo nganggo timba upeh. Nuwun sewu yai kula nek adus nggih teng jero sumur goa nganggo timba upeh ora tau kathoke dinggo tutupno ngarep ana bokonge gudiken kabeh ireng ketok ngono kok ewer-ewer tenang mawon mboten nate anu modele sangat-sangat seder. Kranten apa nyawang donya niku jijik. Dere akan Gusti Kanjeng Nabi mbakne panglima perang mbakne kepala negara wungu sare pipine kotak-kotak sebab lemeke sare nam-naman godong kurma. Dere akan sahabat pinunjul Umar bin Khattab mlebu masjid badhe khotbah telat rakyate nolah noleh disawang tidak teko-teko presiden apa khotbah rampung khotbah dipun tangkleti limadza limadza ta'akhartum ya amiral mukminin. Kenapa jenengan terlambat Pak Presiden? Jawabnya singkat. Ngenteni jubah garing. Ngenteni jubah. Pramila rikala tuban ana pemberontakan. Orang sing sanggup ngebrukno. Keraman ireng nang tuban. Syekh Jangkung rawuh wonten ngelandoh. Jujuk dalem. Niteh turonggo jujuk dalem. Pun bagi akan kalih Mbak Ayu Retno. Dimas Sultan. Kakang panjenengan Saridin nembe tindak sabin. Apa duwe kersa apa, heh? Sultan Agung iki mbake ratu, raja pengelur seluruh tanah Jawa di bawah kekuasaannya karo Mbak Yune Retno. Rawuh plek mbake omah gedhek. Ngapurancang plek silo karo nyembah Mbak ne ratu karo Mbak Yu teke mlaku ngesot ngeret tungkak sowan bendoro Raden Ayu Retno. Bocah saiki dek nang Jakarta rong dino dek ra iso omong Jawa niku pengen entam pek rambut tem kliwir kok curut kudanan. Waku nek ana bocah nang Jakarta dek mulih numpak mega pro anyar cocok. Moga-moga untuk neh tambah berah saya berkah. Amin. Cangkayen, cang gabus, cambak romo dek lunga nang Jambi, lunga nang Malaysia, mulih dek gawa pedet gwedhi. Takoki mboke dek rego pira to? 46 dek. Ah, brama to. So nek rapi ra orang repot mboken to. Cocok. Ono Jakarta ro dira dek mulih takoki mboke dek. Wis saiki nang ndi men? Emangnya lo enggak tahu mak dek? Gue ini baru pulang dari Jakarta nih gue nih. Lo nih kampungan nih gak gaul. Alah. Nang Jakarta ngudek pasir bayaran saya ketewu. Gue mangan selawe. Lek domong guyu balaku.
nuwun sewu, nuwun sewu, sing ketek mulang putra-putra bendeti lare sing sae-sae, amin, Allahumma amin. Berkah ziarah muka-muka putrane dadi wong sing salih salihah, Allahumma amin. Sultan Agung pun derekaken manggi Syekh Jangkung wonten Sabin. Kaleres Sabin menika sak mangke asem kemis. Nembe garu mluku nata galeng badhe tandur. Syekh Jangkung senajan mandori santri tata-tata nang jero kedukan, nang ketinggal gliput sedoyo. Melu jejeri wineh. Sederhana sekali beli. Nuwun sewu modele niku masyaallah. Ora kemlindi belas. Nek kemlindi tak jenenge terus dileh sing ketok urduk ngono. Wong Pati zaman Mbah Jangkung kemlete-mlete kok. Gawe jeneng sing apik mbrah kok gawe jenenge bejijat. Ondo. Rante. Dungu ya? Ondo kok tak pering hapus. Ondo nek rante. Gawe jeneng sing apik mbrah gawe jeneng atik rujak. Bling. Rujak kok dak bengkoang. Rujak bling untune dak gir. Gawe jeneng sing apik mbrah gawe jeneng atik bejijat klinting. Dungu. Aku ndungu giris. Lakop kemlotak juluan-juluan kesombongan. Beliau tetap memakai nama sederhana Saridin. Mbakne ketinggal glipet nonton iku Sultan Agung ndoprok. Ora peduli sing dipinarai niku wau kedoan. Nang pojokan galeng ndoprok hormat nyembah Kakang Panembahan Ngelando. Kakang Saridin Syekh Jangkung Panembahan Ngelando. Tebih saking metawis kula sowan jujuk dalem. Ancen ora iso kabar-kabar wong durung ana HP. Saiki rak barang ana HP kemlindi-kemlindi ya. Alhamdulillah. Muga-muga manfaat. Amin. Amin. Ngirim sing lanang nang sawah HP dipenek karo halo. Sambel kari. Tak cikok ta ora. Majunya teknologi, ayo kita kendalikan dengan keimanan. Agar ilmu pengetahuan tidak menceburkan kita ke jurang kenistaan. Allahumma, amin. Wangsul maling ajeng. Wonten apa di Mas Sultan tebih saking metawis rawuh wonten ngelanduh. Kakang, nek mboten mopo nandangi damel. Masa-masa kula saking metawis sowan wonten ngelanduh. Wonten keraman kakang, wonten tuban. Mboten saged nandangi pendak-pendak wonten senopati kula ajengaken wonten tengahing payudan. Senopati lumpus gugur kawon mengsah kraman wonten Tuban. Pramila kula suwun dhateng panjenengan dalem Kang Mas kersa dangan penggalih. Minangka utusaning ratu tindak wonten Tuban brasta kraman nutup pemberontakan. Jawabe Syekh Jangkung, insyaallah badhe kula ayahi menapa dawuhipun Dimas kangge tentremipun negari. Eling-eling, agama itu untuk rahmat keluarga, masyarakat, bangsa dan negara. Bu, agama itu jadikan rahmat untuk keluarga, masyarakat, bangsa dan negara. Ojo agama dijadikan laknat. Lu agama kok mbok tumpak isak penakem dhewe. Entame wong Jawa jenggoten. Tareter nganggo celana cekak. Jawa paksa dengan pakaian Arab. Sunan Kalijaga cekap nganggo beskap, cekap nganggo blangkon. Blangkone blangkon Jawa, beskape beskap Jawa. Ning atine sujud nang Gusti Allah nderekno Kanjeng Nabi. Iku jenenge Islam. Orang malah bejijat ngalor ngidul nganggo katok congklang antek dipoyoki santri kula alkacong alkacong kula senggram apa iku alkacong aliran katok congklang. Saya jadi marah karena mereka mencoba untuk menggerogoti kewibawaan negara kesatuan Republik Indonesia. Yang mudah-mudahan wayang kulit malam hari ini tidak sekedar tontonan ning muga-muga donga ngerampungi ngerampungi gegere negara. Allahumma nolong dina mitong dina bid'ah, kata mereka. Yasin tahlil haram. Bu,
Nek do guneman sak penake dhewe. Yasin tahlil haram. Wong tahlilan iku dosane luwih gedhe timbang wong zina, koplak ra. Batok kopyor ra. Ana wong tahlilan nek dosane luwih gedhe timbang wong demenan. Nek guneman sak penake dhewe teranyak, terunyang, hormat merah putih haram. Ngerampok bank halal. Nuwun sewu anjen brimob jeng pidato he. Saya harus mewakili rekan-rekan untuk menyampaikan ke telinga mereka karena mereka mencoba menggerogoti negara ini. Cara apa yang digunakan oleh mereka? Bedili polisi turut dalan. Kula niku nangis kanca kula kebedil teng jero pos. Bojone saiki ngrondo. Anake telu jeh cilik-cilik. Butuh dekepan kasih sayang, ditinggalkan suami, mung gara-gara dibedil wong kliru keblinger pikiran agamane, ora dadi rahmat nggo negarane, ning dadi laknat naudzubillah min. Jawab Mbah Jangkung cekak. Insyaallah kula mbrastur kraman wonten Tuban. Sultan Agung dangu malih betahaken prajurit segelar sepapan. Nek cara sakniki ngeten cara kula. Berapa batalion yang Kakang butuhkan? Ngoten lho nggih. Butuh pasukan berapa batalion untuk memberantas pemberontakan di Tuban? Jawab Mbah Jangkung niku kula maca niku dredeg kula niku. Dimas Sultan perang kok betul perjurit kathah-kathah. Mengke nek sami sedo teng tengah medan, teng teng tengah-tengah payudan, mengke rak ndadosaken kathahe rondo-rondo lan yatim-yatim. Aku perjurit entaku kaya iya-iya kok. Aku ya wani lunga nang Aceh. Aku ya wani bedil-bedilan, nek ra mangkat dipecat kok. Kelangan beras aku kok. Aku nek bedil-bedilan jepiping ndelik nang bonggol wit klopo. Kula nate diajar gam niku jepiping ngoten ora wani obah. Ngetok diterak peluru dak ora tekan nglando aku. Allahu Akbar. Mbah Jangkung niku jawabe mboten sisa mboten perjurit kathah-kathah. Cekap kula tandangane piyambak. Mugi-mugi Gusti Allah ngersakaken paring mangke kraman menika lumpus rampung. Akhiripun rampung saestu rikala tenggene saben dikirim kalih bendoro Raden Ayu Retno Jinoli digawakno duduh asem karo pecel. Le. Secara singkat niki mawon nggih Bu, aja dawu-dawu nggih. Dahar sekul kalih duduh asem pecel lele niku seger ngoten priyantun kalih. Prajurit sanese dipun gawak-gawakaken sak dunak gedhe. Digawakaken lawuh ora wani nyedak karena hormat mereka kepada sesembahan mereka ratu dan penembahan nglando. Dahar sekeco Syekh Jangkung kalian Kanjeng Sultan Agung. Sultan Agung guyon. Ratu Mataram tetes turune Ki Ageng Selo. Entek ndongakno anak putu zikir nang dhuwur suket ngantek dinten niki Mbah Khalil Bandung Sari nek ndawi kula. Dalu niki kula didawi teng Bandung Sari. Amit sewu Roko Mas, kula mboten sanggup sowan wonten Bandung Sari malam Kamis gadah damel hall. Mangke dadi kaya napa nek kula tinggal ora tanggung jawab. Cerita dateng kula, Mbah Ki Ageng Selo niku nek sujud nang dhuwur suket ngantek dinten niki ora tukul ditandur-tanduri pari tanduran liyane sebab niku dadi nglanges gosong wong nek ngarani sawah sobanalah wonten wong selo sawah sobanalah kula urus napa niku sawah sobanalah ndek mono dinggo wiridan subhanallah subhanallah sing diwaca adimas kiye sokipan dulek teng jero ati wau mulane member nek metu ratu putih Sultan Agung Hanyokro. Nek pidato tengajengi perjurit badhe perang teng Betawi nih. Tengajeng kerajaan niku cekak. Ngagem busana ratu, ngagem kolok ratu cekak. Ora dawa kang tak aturaken cekel sing kukuh aja dumeh. Cukup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mlebet teng peringgitan keraton Sultan Agung. Ketemu Syekh Jangkung tumbuh untuk tutup. Siji putune Sunan Kalijaga. Wong Syekh Jangkung ku anake Dewi Sujinah. Dewi Sujinah iku Mbak Ayune Sunan Kudus. Dipek bojo Sunan Muria lahir Syekh Jangkung. Dadi nek ngono Syekh Jangkung ponakane Sunan. Nuture Musa ketoprak mbok dungokno. Wes larat-larat. Guyone wong tuwek-tuwek ya ngono kuwi, guyone wong jaduk-jaduk ya ngono kuwi. Awak dhewek ra iso niru. Ana ngiseni kolah kok karo ranjang. Wah guyone Sultan Agung ngeri. Dahar sayur asem nyuwili iwak lele dipenekno sambel. Sayur asem dicokot klungsune katut.
aduh klungsune katut, cekel kali Sultan Agung, ah klungsu kok melu kelebu kedahar, klungsu dadi tetenger ya klungsu, aku tau sowan Kakang Saridin Panembahan Klandoh lagi jibek noto galeng ape tandur, doncal lo Sultan Agung pelek tukul sakolo, jemumuk dadi wit asem. Saya jangkung mesem putune Ki Ageng Selo gentur tapane memper tukul jaduke gua klungsu kok tukul sakolo. Lah wong sing separo mentah separo mateng tukul sakolo iku bisa lak sing separo kecut sing separo. Mbah Jangkung guyone wong tuwek-tuwek niku masyaallah. Mbah Jangkung terus trenderekaken guyone Sultan Agung. Dados pengemot-emot nggih di Mas Sultan. Benjang dadi cekelane anak putu nek nang kene tau dinggo pinarak Ratu Metawis. Niki wonten lele karek riri rasan. Wis coplok kabeh daginge didahar wong loro. Cepeng Syekh Jangkung diculno nang kedoan. Urip. Urip kolat-kolat lele dadi urip Sultan Agung mesem. Memper nek dadi Penembahan Mataram. Wong putune jeng Sunan Kalijogo diwulang gandrung nang Allah Subhanahu wa taala. Sejarah singkat cekap kita dherekaken wayang Mbah Mastur ingkang pun sambung kalih Paman Dalang Suri Mangke. Kula semanten bilih kathah lepat sedaya panitia nyuwun pangapunten. Wallahu waliyut taufik akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.